Hak Pesan aku entuk drang tak kenduludung. Piye? Dene tak tuntuk dilang tak kendulu cumpi. Kaya ora penaman to ya. Kaya swara kendang kok enek kono model. Aku aku rasuti sabar dino mikir terus hati-hati. Nang semua jokan Endi wong ayu? tulaan pacitan. Wong pacitan ya. Siramu kondo tresno lakok selingkuhan. Dino sayang pancen salahku. Saiki terus terang bring sliramu. Akawitane kang pas yo ampun sembranan rata anggem temenan kok kebablasan. Ora lek ngono kowe. Piye? Jare tenanan. Lah aku arep sepurane iki sing terakhir. Kok tak baleni neh. Ini lah apa nih? Tak ada dia wong ayu ya, tak ada nih. Rungokno bar iki. Aja gampang nesu. Aja gampang nesu. Iya ya. Nyebar godhong karo. Ambok ya sing sabar aku janji randeka-deka. Janji yang setia akan pernah sirna. Janjiku suci tertanam dalam hati. Kan Pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. dengarkanlah isi hatiku, tetap tresno mring sliramu. Aku rasuti mikir terus hati-hati. Aja gampang koyo ngono. Adeno sayang pancen salahku. Saiki terus terang mring sliramu. Akawitane kang pas yo ampun sembranan rata anggem tenanan kok kebablasan. Kamu itu tipe orang yang tidak setia. Jane aku setia. Aku setia tenan. Kamu bucin. Ora. Cukup. Seorang diri
kekasihku suci tertanam dalam hati. Aku pegang janji padamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, aku tresno ning sliramu. Ini iki pantes ora, Pak? Pantes, Pak Sus. Yo blas. Blas, daripada blas. Jan, Pak Sus iki jendak anu blas, ndak pro. Ndak pro blas. Pantes. Pantes dadi apa? Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apamu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Jadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Dia apa, Pak De? Aku sing iya putri raja dan kudanya minangkani pamundhutane slindutan wis diparingi senajan to ya gerayah-gerayah watone kecandak gremat-gremet watone slamet. Tadi permintaan kawin kontrak. Iya kawin kontrak diselenger pisan. Heeh iki karena wektune wis mepet. Hani ada Mbak Hani ada Mbak Nanda. Arepe muni sapa neh kowe? Hani ada Hani. Akhirnya arepe muni liyane. Yuk Mas langsung diselenger kawin kontrak. Iya. Anu digarap Opo wi? sing rancake.